Sambut gawe sepi, obyekan ra ono, ojek ya sepi. Gara-gara corona tok ngene iki. Lesu temu. Lek mangan apa ya? Wah, mana yang penyet enak iki kita ya. Duit karek iki pisan. Oh no. Iki tak tukokno tempe penyet, ayam penyet, kanggo mangan ping pisan. Golek mie apa ya? Wah, ya wis. Kita tukokno mie ya oleh 6. Nek go mangan 3 dino. Tuku mie. Soal maskeran, men gak kena virus. Jabang bayi tanggal tuwek gas entek pisan. Duh, nasib. Ora situ tak masak gue yo. Ono ayo tanggal tuwek. Ora ndek duit, gas entek. Utang ding tlecek. Kos-kosan barang durung bayar. Duh Gusti, bareng ono kuat. Bareng ono kuat. Loh, lagi micinin di. Waduh, tuku mie ora ono bumbune pisan. Jabang bayi. Lengkap. Oh no. Kudu tetap bersyukur wong urip iki. Masih banyak yang lebih susah daripada kita. Alhamdulillah, senajan mangan mie mentah kudu tetap bersyukur. Assalamualaikum. Sinten nggih? Halo Pak Mulyono. Wonten Pak. Pun nyam dah. Monggo-monggo pindah. Kula mlebet ta? Nggih, monggo.
Aduh. Kok Iya, mampir? Pak. Nggih. Kok tumben, Pak? Sonten-sonten kok tumben mampir. Nggih niki wau lho. Nagih nggone arek-arek iki mang lho. Kos-kosan padha gurung bayar kabeh. Mbuh enak piye iki? Mama muring-muring terus ya. Nggih, Pak. Ketingali saniki nggih. Ekonomi nggih serba sulit. Jen, sampean piye? Iki wis 3 wulan lho sampean iki. Kula nggih nyuwun kula dangan malih, Pak. Sik, sampean iki wis 3 wulan, Mas. Ya wis kapan nih sampean? Nggih, nek kula dirukani kesempatan nggih kula nyuwun waktu niku sekitar 2 minggu Pak lek saged bayar. Tak catet, Mas. Nggih. Omongane sampean bareng lho. Nggih, nggih. Tanggal 1 bulan 5. Wis ngono tok ya Mas sampean. Nggih, matur suwun kula nggih. Matur suwun ampun apa? sampun di. Gak usah matur suwunan. Gak ditawar, gak disuguhi. Gak disuguhi apa-apa. Ampun meneh sing Gak usah kata, Pak. salaman, gak usah salaman. Meneh salaman nek mari bayar kos. Nggih, ngapunten Pak nggih. Nggih. Tun, Nggih, balik. nggih. Aduh. Iya. Kamu maling. Ngompet. Iya nek gak kecekel kok. Dikroyok Mas. Ikan lho pemain. Bingung. Ah. Kowe nek menawa oleh duit. Bruh.